Nyukil tabung gas. Ngeses ya. Nggih menika minangkani pamudita. No ni. No ni. Moji. No ni. Larasane gak podo Prodadi larase. No ni. Dari sampean ki isi kok ngisi-ngisini laras kok. No ni. Iki cangkeme mbok dilaraske Mbak Eka. No ni. Mas iki nyapa to Mas? Kok iso no ni lho. Moji lho. Moji cici. Kadane paling ora panjenengan ki ya saka isi. Isi Prodadi. Iki nuwun sewu. Piye? Kakek katingat kula, sak kos riyen kalih kula. Sak kos kali jenengan, sak kamar niku. Hei, Ora piye Mas piye? boten Omeng sak. Nggih. Garwa lak sinden. Nggih. Ane dalang kok. Nggih. Angger teng kos menika ana mesti latihan paduan suara apa to Mas jam angger jam 11 bengi lho. Heeh. Nyapa wae. Kayak ora paduan suara. Apa? Kayak iki bojoku kesurupan. Kesurupan apa lian? Iso eksplorasi vokal kata lho dadi koyo Ceritane ngene lho yu kae. Kae ceritane ngene. Piye? Era dino malam Jumat. Aku iki karo mbahku dikandani, "Le iki malam Jumat wage kuwi nas. Kowe aja lunga-lunga adoh rak ngono." Dilalah aku lali lah kok tak tinggal mancing. Aku balik mancing teko omah dipeluk bojoku lah kok bojoku terus sawanen. Bojoku sawanen kae sewengi utuh gur. Sawanen kae. Sek sawane nonene ngono kuwi. Iya. Kadang nek ora ngono no. Piye? Au. Padakno kirek. Kan yo Oh, eksplorasi. bengi kadang sok kombangan kok. Piye? Lah iya, kuwi sawanen kuwi. Alhamdulillah yu, jam 3:30 wayah subuh tak dongani. Wis Mari. Terus muni yes. hebat. Ora rebo ngono kuwi kok ya ning pos. Sawanen. Oh, sawanen. Wis Kowe gak mari. paham kowe rung di bojo kok. Aku ora paham. Rung di bojo, nggur jajan ora paham piye to. Jajan Nggih, Mbak magang. Eka menika caping gunung request saking panitia. Nggih, dipun bawani. Sing bawa Mbak Eka nggih. Nggih wis gentosan to. Oh, Mangke gentosan, jenengan siap. jula-juli barang kok. Tosan. Hmm. Mungkin iki dinteni suaramu lho. Oke wong ayu. Dawan guyu kok iso guyu kok jodoh-dawa. Cekak aos. Heeh. Lagi guyu po ngabab. Lare cekak aos wong ngewohi wong dawa. Ya Dawa. dawa aja sedengan. Sing sedengan. Ora padha po kalih bojomu mang. Lah, ayo. Saben bengi. Moji. Ning no. No ni. Nane. Mangga. Saben. Ayo pas to. Saben. Ayo. Mumet kowe laras Prodadi kok mbok gowo kok. Apa reng? Ngono Pak ya. Alah, ora mbok gugu. Wong kae gurunan 20.000 kok. Ya ora warga kene urunan rata kok. Saben bengi Jengkleng kereng. Alhamdulillah. Tabunge muni. Marem pokoke. Masuk. Rasane piye? Masuk. Rasanya lain. Masuk lain apa jare tabung gas. Alah, tabung gas agar didusi diraupi ya enak iki. Tabung gas kok diraupi lho. Alah, agar petuk Pak Purnomo nek didusi diraupi disisiri. Lah mbok kira aku ki golongane wong DGJ kok diraupi Pak Purnomo iki lho. Lah apa ora kowe? Heh? Apa ora? Heeh. Oh, lah ya wis. Yen memajang mong karo jano. Mukul sing duwe reng. Oke. Saka ndur terap mengisor ndang sesek. Nyengkake iki jenenge. Ben lain. Oh iya lah. Oh yo siap. Yo lanjut. Kune.